Nih. Masuk. Cantik. Iya. Masya Allah. Ken, umur karo pakmu mehimbang rasa banter-banter. Kakek kan enggak budek. Iya kakek. Loh, maksudku Kakek itu dalang yang tumpak ninah. Memang. apa? Tumpak ninah. Sinten toh? Tadi loh kakek kan bilang toh. Hah? Kakek sama Pak Dekling itu dalang yang tumpak ninah. Tumak Nina. Ora kok gawe Tak kira lek tumpak ninah iki jenenge wong. Lek ra ngono ora numpak mbokmu nek kowe nah. Aku ora lho kuwi kasuse. Nyapa? Dek, ya apa? Kayak kok enek cemlorot ya balas sikate Kang. Ning nalika kuwi gaene awakmu japane jan sip kan. Ngilmu sing tak kene karo Kang Gendel ngang Sukapura padha. Deleng iki. Kang Degeng iki tunggal guru. Dadi anane kowe kondang mergo japa mantra aku. Ora paham to kowe? Gak. Sok lek kowe wis seneng karo lanangan tak jaba kuwi. Wis duwe anak mending ayah. Jawabannya apa ya? Wah, rahasia. Enek syarate. Heeh. Nganggo telon wangi. Telon tawar, ya toh. Samsune 4 dus. Apa? Samsu. Dige? Lho, lek orang gawe kuwi yo enggak mandi no jaba mantra kuwi ndadekne bocah sing apik kaya kowe ampuh tur kondang. Langone speldinge. Apa wi? Lho. Aja lengo pambu. Kok tak ombe no. Terus? Kok sampean wis dipacar, Bro? Urung. Loh, karo dalang aja ya gitu. Ndak sida. Wis ganti. Ndak ganti. Aja sak kowe duwe bojo siji dalang, loro yoga, angka 3 pemain campur sari. Hah, bener. Lah, nek lek dalang sing tuwek-tuwek ora apa-apa. Ndak iso. Lu nyapa? Duwe bojo dalang iki kabeh padha ae. Ah kok ngono, Nduk? Padha medoke ya. Astagfirullahaladzim. Memang iya loh. Lah iya lho. Ora, kowe iki aja muni ngono. Dalang ki sing iso medhar piwulan dadi sing diomongne dalang kuwi barang sing nyata. Ngomongne ra tau medhok lek ra nglakoni medhok ya ora apik. Iso ngaji lek ra nglakoni ngaji ra iso apik. Ngono. Dadi rapi dalang ya kenek. Dadi piliono dalang sing umure wis 45 munggah. Kula niku saestu anu, Mbah. Kula niku Abi. Anu ubi ya lho. Wah, kamu ubi Cilembu. Iya kakek. Iya. Kowe wis ndak demen karo. Duh, kula niku saestu kalih dalang mboten nangsal. Sing ora marani sapa? Mamah kalih ayah. Lah ngono kok biyen karo Kang bapakmu kaya gelem yuwin biyen. Mongko jane mbokmu kowe pilihane. Makane itu namanya pengalaman. Loh, pilihane jane ora orang tua. Jangan ditiru. Pengalaman api lo dadine awakmu. Loh, tapi kan wong sinawang. Loh, kok wong sinawang? Nyatane kowe. Tapi kan dadine anake apik, ning kan sakit hati. Lho lek sakit nyapa kok ngantek dadi kowe? Kuwi berarti ya gurih lho, Nduk. Kok kowe lek ngantek bapakmu karo mbokmu win kuwi ora gurih ndak enek niken. Jane pilihane mbokmu aku timbang bapakmu ganteng aku mbiyen. Ya ora iso. Sangke aku nolak. Ora iso, putih bapakku sama nireng no. Kowe iki kok mesti cetok aku kok mesti ngino karo aku. Traten ono. Aku ki Lah sik, iki bapakku wae putih lho, aku dadine rendahne lek bapakku sampean ora koyo areng aku. Wah iya, tapi kan koyo irenge sepur akeh sing ngenteni. Aku ganteng ora duwe.
Ya lah, manis ora duwe ning ngangeni akeh sing ngenteni. Nggih lek niku leres. Jenengan niku ngangeni anjene. Lah iya sapa nyen kuwi? Kangen aku kali jenengan. Arep njaluk sangu tak tonyo yo. Ora. Iki aku ki Sopo sing njaluk aku sangu? manut dika kowe njaluk. Sopo sing njaluk sangu? Sampeyan nek tak jaluki sangu meneng ae kok, Panggang. Lah ora meneng kaya apa tak kene wis ra senene apa-apa bengi iki. Lah iya. Nah. Salam karo keluarga kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nengake nutik cantik nengake. Waalaikumsalam. Nah. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu ingkang sami lenggah sami rawuh. Ingkang gadah damel matur sembah nuwun sampun nimbali Bapak Redi Pedet belung Redi Pedet yo plasamu ki aku anak sapi. Lah nggih pedet. Tutu. Apa bedane pedet karo pedet? Lho lek pedet kuwi seje pedet anak sapi, lek pedet kuwi rahasia kowe ndak perlu ngerti. Di mukaku kuwi ada keanehan tapi yang sangat. Oh, kayak pedet. Piye? Terus ora ono salah-salah sik tak omongin masalah pedet. Semoga buat kedua temanten sakinah mawaddah warahmah. Cepet diberi momongan, langgeng, sehat selalu panjang umurnya. Buat bapak ibu yang nanggap terima kasih. Kesuwen. Kamu dungane manten mami ya? Sakinah mawaddah warahmah, tambah langgeng. Sakinah mawaddah warahmah cepet diberi momongan, tambah langgeng. Saling mencintai, menyayangi. Kedawan. Lah piye, Pak? Dungane manten kadoan sakmono kedawan. Lah piye, Pak? Dungane manten dua kata, sing penting aja pegatan. Wis selesai. Lha sampean pegatan gak? Sampeyan iso ndongane aku iso nyontone lho. Lho mulakno didongane iku ora sarna-rena didongane ae mantene aja nganti pegatan ngono. Aku ora tau pegatan ning nganggur ping 3. Piye wi? Lho. Piye to? Pegatan ping 3. Bojone sampean 3. Yen. Gak oleh lho, Pak. Lho, lah piye? Kudune 12. Wow. Ide bagus itu. Pak Ojong. Ya, matur nuwun. Iya, terima Penonton ya kasih. didongake, bakul Nggih, mugi-mugi seger kuarasan. Panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ralekaning malah kebak. Amin. Amin. Weh, jan. Sudah. Iya. Wah, iki Kenapa ya? Oh, salting Pak, nyawang Mbak Niken jare cantik. Loh, saderenge minggah mau kan kula jak foto to, Pak. sapa ngejak? Ibu-ibu seneng kono lho. Lho, lah aku kok ora. Lho sampean sapa, Ek? Oh. Ibu-ibu mau wis ngejak foto, Pak. Jarene Mbak Niken wangi menek, cantik mentek ngono. Sing muni sapa? Ibu-ibu Alah kita ora tau nggel wangi kae. Lah, Lah Pak. urung lenga wangiku. Apa? Wah, bambu no. Lah, Paham lenga bambu e? sing dige wong mati lho, Pak. Ayo, kowe yo mening kuwi. Kuwi nyengat tenan kuwi. Sampeyan ki pambo, Pak? Bisa no. Kuwi dige wong mati lho. Ayo bareng dungane aku mati. Lho ora lho, sampean dhewe nyapa nggih pambo? Maksud kuwi Gak gablek ya. Tuku. cukup to. Lek iki oke. Berlanjut sawi lho. Piye? Gablek kok aku ngomong. Wah, kowe arep viral. Tapi meni tak celone bakul es teh kabeh. Aku gak ngomong Pak. Oh, gak to iki mau. Aku ngomong gak gablek piye. Oh, Ngono lho, Pak. Sampean ki tuwek sedurungan ya, Pak. Wis suwi. Angel lek jak omong. Wis suwi aku nduk budek iki. Ayo, Pak. Nyapa? Nyanyi Ojo dong. saiki to gak aku lek saiki nang wong akeh ojo saiki to, Nduk. Apa to, Pak? Lah kowe ngejak Nyanyi. nyanyine diseno ayo nyanyi Pak lah kowe ayo to Pak. Aku yo gak nek wong akeh lho, Nduk. Ojo saiki. Lah emang pikirane sampean arep nyapa? Lho, masuk yo ngejak ning dulan ning ndi. Wah. Yo ora mungkin to lek aku karo Dika. Wong kowe iki putuku termasuk utawa anakku. Jajal kowe umur sakmono ki aku jaman kae umur 35. Iya. Pangan tenan. Pangan dasmu kuwi. Sampean pamane jenom to mbek aku gelem ya, Pak? Heh? Sampean Apa? pamane jenom. Lek aku nom karo sliramu piye? Heeh. Gelem. Turun, heeh. Lah piye
piye ora? Apa mendem? Sampeyan gelem tenan mbek aku? Oh. Iya no. Aku sing moh, Pak. Ken. Ikan guru pompo. Heeh. Dikau tadi kan bilang, Pak mau sampean iki jek nom, kong sampean jek nom karo aku gelem. Maksudnya kan di antara awakmu mau umurmu seberapa saya? 17. 17 aku umur selawe. Lah kowe ora tau ngerti umurku nalika kuwi selawe. Iya, Pak. Rainaldo. Rainaldo ning nggonan kuwi anu lho. Dodol sate lho. Hah? Dodol sate lho Ronaldo Rainaldo. bakal sate kae kelek merongos. Lah sing di Bintang film. Masa? Wah, aku ngene lho. Gede, dhuwur ya ta? Heeh. Mripat kuwi pendak ngedapi wong nu mesti kintil. Maksudku ki ya mergo wong wedok-wedok rumasane aku ngedapi ora ngerti lek mataku mbok sisih. Ngono lah. Nembang ya, Nduk. Iya, Pak. Kasih apa untuk keluarga Bapak dalam kene? Ada permintaan apa? Loh, los dada. Los dada ini berarti langsung gamelan apa langsung Wah, jalanan terserah apa? buan nih kan saliti di Mojokerto ndak. Request to, Pak? Eh? Sampean lho sing request ndang, requestan ndang. Engko bayar ora? Ora. Nyawer ora? Ndak. Aku lek nge-request terus ngantek Ora. bayar. Bar loro lho aku. Aku siri aku Wis tak sawer wis. tenan. Heeh. Request tapi ndang. Sing bernuansa jaranan. Doh. Ndak, Pak. Pak D kena. Pak D. Sitir semilir. Kiter. Diganti dah. Kiter kok sitir. Kiter. Wes diganti. Wes kapan gue ganti? Kat biyen jenenge kiter, Mak. Anggit gue sitir semilir. Kleru ya? Kleru. Pengen tak klerone. Ayo. Apa? Pak D ya, Pak. Oke. Langsung ya, Pak. Loh, ojo sok gampang langsung. Lah nyapa? Kowe nak sik pemanasan. Aku seneng langsung. Ojo! Wong olahraga iki lek ora pemanasan gampang kram. Wong nyanyi lek ora pemanasan yo gampang kesleo. Wong yang mandan angat lek ora pemanasan yo ndak dadi. Lah ngono. Oh no. Pemanasan jare. Sip. Wes berarti ya langsung ya. Oke, as. Dilagam sithik terus dijaranke. Ya. Langsung? Oke. Alon-alon. Sing ngendang Cik Joko lho, Nduk. Masa? Kuwi jenenge Tapi aku tak tuwir. Sik. Muni piye kowe? Kok ketok tuwir. Kuwi Joko, tapi 15 tahun kepungkur. Aku putune sapa? Aku wis gedhe. Bisa milih sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben dina Antu warga ngono lawang do. Ngreoko, kan ngono ta yo. Buktekno empean. Bocah sing multi talenta, ora mung swara, gayeng ki, Nduk. As.
muter dok. Wow. Ya. Turun dulu sementara. Iyalah. Ojo mong Ken. Kowe anakku lho, Nduk. Ayo, Pak. Ojo kok. Ken. Ikut Dedek ganti, Pak. Keri lho. Salin dulu. Salin dulu, nggih. Bocah. Lho, Pak. Ora apa-apa wong kuwi ya wis kathokan jero ora apa-apa. Ning ganti enggak apa-apa. Apa perlu dibenakne karo ayah? Nggih iki ae lho. Aja no lah ora rangkepan belas kok. Lha nganti iki mau copot jareku. Lah bro ya ya cacah wira ya. Wow. Abi segitu ya. Iki ulahe sapa iki? Ya aku ning kan aku mau kon nyuwun. Dadi lek aku nyuwun ya turutono kan aku mau janji lek aku nyuwun arep mok sawer. Ya wis Pak tak mudhun sik ya Pak ya. Heeh, aja lari karo jumuk dhuwit nyawer ayah lho. Ya. Sik. Ya, sik. Kae ning celun kuwi nggih ganti kowe sapa ngono ta? Ada Mbak. Winda ya nek. Mbak Winda. Karo Ha-ha. Deni. Terus ada Mbak ini. Kita Kristin, karo Kristin. Mbak Kristin. Sing menang perintah gur awakmu nduk saiki. Ya, Oke. berdua dulu nyanyi satu lagu terus Mbak Nika naik lagi. Oke. Tapi kok kena munggah sepate jaranane ya, Pak? Oke, los nduk. Ora samayu. Ora oleh ketok. Aja mayu ae. Dah gini lek wisis ya. Teres sumilir. Lebono ki teres sumilir. Yo. Niken ya men ganti calur iki men maju. Matur nuwun, terima kasih. Ada Mei, ada Kori, ada dengan Yuli. Ya. Jaranan dadekno. Ya. Men pol aneh. Ya nak gidok niken. Ya. Ya le. Ngira lah jaranan cah iki rapi. Nyun spot jaranan. Ya. Garapno nang. Wah, ndak umum timbui lo kan. Jas, kandas dan ndak umum ya.
Wes. Sampun. Nah, iki sisetenan ra. Insyaallah, Pak. Ya ngono. Aku lek ngusake suwek ya to. Aku tau nyanyi suwek ge aku yo pas kuwi ora nggawe apa-apa. Wisis. Mundak saya cantik jos gandos. Langsung saja, ya kamu kasih apa warga Lola? Apa? Loh, ya dangdut no. Ada yang ngersane dari sore mau ning pondokan ya. Apa, Pak? Hujaning se. Oh gitu. Sekti. Oh, sekti tanpa haji. Wah. Wani piro? Hujaning sih, Pak. Hujaning se? Permintaan dari tuan rumah juga. Juga ya, tadi minta ya. Alon-alon, Dut. Engko ngene lho, kan sik. Apa, Pak? Lek goyangmu sing halus depan belakang kiri kanan lambe ngesor dicokot karo sambato. Oh. Yes. Wah, jos gandos top markotop. Jenengan ngertos Pak lagune niki mau, Pak? Oh, ndak blas. Ya, namanya juga orang tua paling taunya juga jineman-jineman aja. Yo, aku lek bangsane ngene iki ora tak mengikuti ndok kan masa sekarang. Gen Z. Hah? Gen Z. Geng Z apa? Ini Gen Z itu generasi sekarang itu loh, Pak. Oh, anggitku sing ngempani lampu, lighting panggung, setrum. Wi Gen Z. Hah? Wi Gen Z, Pak. Loh, Gen Z sing dirupane nggih HP. Wi handset. Handset itu yang tiga kantokan lho, Pak. Mau aku lek kuwi. Kan, Apa, Pak? kamu memang sangat istimewa, ya ta. Iki umpama ya nyuwun pangapura penggemarin jenengan, penggemar belung sing nyatane papane kan rumpak, kan gak Ya. masalah. Ya ta. Jadi apa iki manut sing ngersake atau manut sing tumbas, ya ta. Kudune papane panggungnya jembar dan lain sebagainya. Karena ya keadaan kan. Jadi jadi ngantuk. Kamu juga rada rono ya. Ana mbake iki lho. Apa? Diaturke. Iki lho, iki. Hah? Iki Mas iki. Lanang to kowe? Wong anggitku. Wilujeng dalu Pak Dalang. Kita ayo iki kena tanggi gaduh-gaduh karo cacah iki. Nggih. Bar subuh wah. Irfan Cino mudong lagi tambul iki. Ayo Mas. Yo kaya apa iki dadene asmane sinten? Mbak Po Ananta, Pak. Wi pas bengi apa awan? Bengi, Pak. Lawan jenenge Teguh, Pak. Nek lanang Rohmat. Oh Rohmat masal. Oh alamat mat. Yo ngadeg mat yo kaya apa kira nek Rohmat karo dul kiem. Wos ya iki mati safari. Wong sapa iki? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah warga Lawangara Mojokerto. Wilujeng dalu sehat sedaya nggih? Sehat. Alhamdulillah. Ponane Manuhara iki kan. Apa, Pak? Kan. Lamun nyawang kok ngata tekan ngesor tekan dhuwur iki ngopo? Apa Mbak Niken? Ya ra ngono kuwi iki ya kok tangan. Oh gak Mbak, Mang Mengsle kok tangi Mbak. Tangono ndok asli mbuti? Kula asli Pacet Mojokerto, Pak. Oh, suwan meneh Nggih. piyambak. Saking tuan rumah. Sederek. Nggih. Wo. Wilujeng dalu. Ora iki teko dhewe iki mesti. Ah. Iki teko dhewe iki mesti. Iya. Nggih. Ya ta? Buat Ya ta? ibu-ibu sedaya. Ya ta? Ya ta? Heeh. Ah, oh ngono. Nggih, ya Allah Mas-mase kok ganteng-ganteng ini to. Oh, sama dia. Ayo Mas, 50 Mas.
Lho sik. Kowe tak urus kon awane. 50 demak. 50. Lah kaya mau genane. Lah nyapo teko ritme nyapo. Lah iya. Hei. 50. Madhepe rono. Lek ngeten iki kula kare nikan kudu nimbali jenenge sapa? Heeh. Mbak. Bas. Mbak. Bas. Mas. Bas. Mbak karo Mas dadi Mbas. Mbas. Wandu. Jenenge lek Nggih. lek bengi sapa, Mbak? Po Ananta, Mak. Po Ananta. Nggih. Oh. Nek lanang Rohmat. Au. Ih, keri deh nih kan. Tapi suaranya kayak cawe tuh ya, Pak. Ya beda. Nah, Jajal ngomong. Jajal, ayo Mas. Sampean basicnya bisa apa jenenge? Bisa salto. Nyinden. Halo? Salto gitu kan. Salto, Beda. Pak. Dek salto. Dangdut, Pak. Nyanyi dangdut. Nyanyi. Ya. Nyanyi dangdut Saya nyapa tak tes. gelungan. Dites kan bareng-bareng. Nggih. Apa, Pak? Lagune Lagu napa? wes manut sampean ning tanpa musik dulu. Nggih. Ya. Nah, dah. Apa lagune? Gelungannya omeh ambro itu rumah saku. Gelungan metelek. Lah kowe jaluk lagu musik kok iso Jeblok. kukur apa ya? Iya to, Pak. Lah kowe jaluk lagu. Pak? Jaluk musik kok kukur apa? Kuwi ta. Sing kuwi cucur bawuh. Oh, Kok cucur iso bawah. ngukur iki lho. Lah mas genang kowe. Jajal dites apa lagune apa? Nggih, pacar dunia akhirat. Lah saiki kowe segelem karo kowe ya sapa ra wong sobek. Anu, Mbak Limbo, Dalam anu gadah sederek lek teng mriki. sapa nah? Niki sing benang babak niku. Ini. Suara lanange jajal, pacarku dunia Mboten akhirat. saged Pak nek swara lanang. Lho. Sik to. Lah jaremu lanang. Nggih saestu nggih swara kula ngenten mawon mboten saged swara lanang. Oh. Nggih. Apa? Tak wis madang, Kang. Wis. Aduh wis coplok dek niki. Ya makane sik tak benakno. Dadanono. Benakno Dik. Iki malu teko kondi. Niku Pak ndugi kali niku lho ndugi ora-ora mbok. Kowe iki lek dibenakne meneng ora iso. Iki wis meneng, Mbak. Aduh. Aduh. Kan aja jeru-jeru engko tato. Wis masuk. Matane net. Oh. Ya. Asli suarane ya ngono kuwi ya. Nggih, Pak, saestu. Jajal. Nah, nyanyi. Duet karo nikan ya. Nggih. Pacar dunia akhirat toh? Nggih. Ya. Ya. Aku ra iso aku. Wis kowe kowe mangap tok sing nyanyi iki. Oh iya. Kowe mangap tok nek kabeh diumben kan. Nggih. Loh, niki termasuk sing duwe omah niki termasuk kabejan lho, Mak. Lah niken niku petang lagu 30 yuta. Lah niki mengke enek 17. 17. Ya ora genahe aku. Ndang. Dan Hari ini saya umumkan. Sik. Napa, Pak? Tekmu ya cilik apa gedhe? Gede, Pak. delok. Delok. Sumpelan, Mbak, isine. Kaku tangan Mbak Nika niku aku mang lali kaku tangan. Pada bulan Ada bintang. Wah, Sungguh aku terpesona. kan tak tau apa iku. Iki apa iki? Lanjutannya tuh, Pak. Oh, utuh Tuh, kuwi. yang lanjutno nek. Ya. Awas. Manut ae. Enggak. pada bulan Baleni nih. pada Minggu ora apa-apa. bintang Nek lekne wayang siji ya, Pak. Aja. dapatkah ku miliki seorang Hei. kekasih. Saya tahu. Napa to, Pak? Wah, jajal tak gurumu ya. Aja, Pak. Maksudku rasa kesusu. Oh, iya, Dimate. wis. Aku seneng ke susu, Pak. Endelmu ketok lho. Piye to ki, tok ting aduh.
Oh alah. Walah. Lah ngene dibenekne sik aurat. Perempuan tuh nggak boleh melihatkan itunya. Oh. Lagi lanang kok. Ora kok. Lah nana mau gerayai wani kowe. Ya wani, Pak. Heeh. Ya. Oke, bersama campur sari napa Mayangkara nggih. Ayo sak singmu wis. Oke. Bersama campur sari Mayangkara, monggo. Iya. Kali Bapak dalang sapa iki? Pedet. Bapak Kudel. Tikus. Siswanto napa? Ready? Ready? Mosok anak tikus sakmene. Bapak Ready Siswanto? Ya. Bapak Redi D Sabdo DRS Siswanto nggih ta, Pak? Ah, Ya, iya. ya. DRS stres. Ya. Ayo Mas. Karo aku 50 sedot. woi. Dot WC apa piye iki? Dot. Warga lalawan orang pojok gerbang dunia akhirat. Matur suwun. Ya. Oh ya Allah, barakallah ya Mbak. Kan kuwaken mulai mung hitung yo. Piye maksudmu? Kok hitung akeh? Ya, terima kasih buat Wong saya. hitung tok. Kan kasih 100.000. Kowe tak musune sing banci-banci iki ae. Oh, matur suwun, pelaris. Pelaris. Wah, basa. Pelaris. Nite lek ngitung nang ate uwet. Pelaris. Ya. Lah anu tak opo kuwi? Iki capir ya iki. Kae nunggu kae. Nggih. Kan, ini kasih. Matur suwun. Ke anakku ke lah. Matur suwun. Kados le, masak engko nggih tumbas jajan permen apa piye. Kowe tak kon nyawer banci ae lek kowe nyawer. Makasih, Om. Lek kowe nyawer penyanyi ngentekne dhuwit. Om dase. Oh nggih. Pak D. Ah, apa? Pak Le. Niku anakku lanang ya. Oh nggih. Ganteng nggih. Lho, bapak ibu bagus kok. Oh nggih. Pun pinara. Nggih, matur suwun Pak Dalang. Nggih. Sedang mantuk. Mau orang body bless. Cap kejem. Jan kejem lho. Meteng. Boleh metu kok. Anak kucing. Ya. Oke. Jajan. Sudah. Tadi penyanyinya sebuah penyanyi dari Monata. Sudah. Monata sentir iki. Iya Monata. Calon iki gunakno ben duit karo pean. Ayo. Kamu badir. Siapa itu? Ya garek kino, sapa jenenge? Vita. Upin Ipin. Ya Vita. Vita karo anu kuwi sapa? Denti, ya. Jadi Vita ning tengah, pian ning kanan, kuwi ning kiwa dhewe. Wah. Ngantuk. Yo, Mau Winda. sampai limbuan, Mbak. Heeh, barang sak sirmu. Enggak terus lunas aja kan? Udah ya, Pak. Heeh. Apa lagune? Hei. Kasih. Manot, Mbak. Apa? Ayo berdiri dulu. Berdiri dulu. Yo. Hai. Awas! Yai! Gak umum wes. Bacotnya bajing napa-napa, Pak? Sembarang. Sak sirmu cayu. Yo. Ya, bajing loncat ya, Pak. Oke.
Ya, nyanyi Dek ben iki. Mbak Ya. Sing joget piane, Dok. Sampeyan no. Kateng kula ro. Aku joget bajing loncan kok lek aku bajingan iso. Lanjutkan. Yo. Awas. Lanjut Pak ya. Apa? Nyanyi. Oke. Dangdut Pak. Yo, yang Ya. terakhir untuk Niken dong. Sekti. Hah? Sekti. Woi, sekti tanpa haji tenan. Oke. Nyapa lagi sinden-sinden dorono kene lho kerja iki ngono. Upin, Kak Ros di sini. Ini trio Oh, Kak Ros di sini. Dondil. Yang dondil gede, cilik gede. Gede boleh. Kan ya Apa wi? padha-padha perawan to lek. Alah iki ya perawan. Manak pitu. Inggih, Ki Redi sabdo cerita. Mau ganti neh. Kan kamu di pinggir, Dok. Nek ora ketokno. Lah iki ben tengah iki. Upini kok. Upini ben tengah. Apa ya? Nah, Denti kono. Oh iya, Kak Ros di sini. Nah, ngono ben imbang. Lah kuwi sak meter kotor kok. Terus ya upin-ipin kok ipine lho sik nganu, pipis. Ah. Pancen kadung lacak. Yo, sakti tanpa haji. Sakti tanpa haji. Indonesia ada Niken, Hendy, Rita, samping-sampingnya Jawa Timur, Naro, Mojo, Kertono Goyang, Ayang, Naro. Terima kasih. Terima kasih Pak. Sehat selalu panjang umurnya. Semoga bisa ketemu lagi. Amin, Cayu. Amin. Yo, Cak Pitu maju bareng. Oh, Atris yo, pepiling. Yo, diaturke. Ano, pancen peladene Bopo Kastono. Peladen Putri, yo.